tenan iku Bu Surabine. Ijen. Oh, dijene pinten? Surabaten. Nggih. Okay. Oh, 1000 wen. Nggih, nggih, nggih. Proses. Bahane napa mawon Bu niku ndak melek. Gendum napa napa? Upah kali gandum. Oh. Anggur poteh, kasar itu gandumnya paling sakon. Oh, nggih. Wes tenan nek utawa beli pak. Oh, nggih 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 nggih. Pakaian juga kekatan belum jatuh Mas. Terus. Kalau tumbas gang salah. Ini cepi Surabine. Sudahlah mateng ya Bu. Panas iki malah. Lebih dari hangat. Panas iki malah.